ngutus kalih Ndara Abimanyu supaya nyuwun nyampil Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Wedhe kula boyo kenten Tanjung Anom ajeng dadi srana nggone Ndara Abimanyu bangun babagan kasatyan Madukara menika. Ndara niku mungguh atur kula sarta sedya kula sowan dhateng Ndarawati. Nek diparengke sarta diparingke kula tampanane kula nggih ajeng nyuwun pamit daslak dadi pengantu-antune Ndara Abimanyu. Ning nek boten kula nyuwun dasar-dasar sing gumathok kok sampeyan iso nggondheli Sekar Cangkok Wijaya Mulya mongko sing gunake anak sampeyan dhewe. Cekap atur kula wassalam. Koko Prabu Kodeng raos sing manah kula lho bingung bab apa meskipun Koko Prabu saged menggalih Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika panggesanganipun tiyang sak jagat ingkang dereng winanci. Ya monggo menika dipun betahaken Abimanyu miturut Koko Prabu kados pundi lho Yayi mestine Syadri ayo eling marang lelabuhane Kakang Semar to wiwit awake jabang nganti slabang wiwit kuncung nganti gelung yen tanpa pambudi dayaning Kakang Semar tanpa dimong Kakang Semar kowe karo aku mesti tekaning pati dipateni karo kongso di Jawa biyen jaman kowe entuk jawab karo Kyai Ratu Rukmini Setyabama Jembawati telune pisan tanpa lelabuhane Kakang Semar kowe ora iso jawab pun Kakang arep entuk Irawati tanpa dituduhke pamangendi pernahe Praja Tirta Kadasar Semar iki sing nuduhke pun Kakang ya ora bakal iso jawab adeke Ndarawati tanpa pambiyantune Kakang Semar kowe ora bakal dadi ratu Mandura tanpa pambiyantune Kakang Semar aku ora bakal dadi ratu niku dirungokke lho niki elek-elek bantu pundi-pundine kok tetep kere mawon mboten mudah lajeng kersa paduka Koko Prabu yen mituripun Kakang paringno ngaten lho Prabu ya nanging menawi wonten menapa menapanipun lho pun Kakang go apa aku tanggung jawab yen pancen ana ora baline Sekar Cangkok Wijaya Mulya pun Kakang kan goleki ana ilange pun Kakang kan ngobati yen perlu aku sing tanggung jawab sawutuhe tumrap Sekar Cangkok Wijaya Mulya ngaten yo Ratune Ratu Tama Pati Linu Pranayaka Tyasraharja